Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat sedaten nggih. Ora pikiran. Alhamdulillah dalu menika kula saking seni Janger Laksana Mustika Dewa New Sastra Dewa dalu menika angsal kehormatan angsal undangan saking Bapak Ibu tuan rumah nggih menika Bapak Huri kali Ibu Lilik. Bapak Huri sebagai juragan buah dada. Lah tak deloki Pak Huri ki awet enom jaman semono sing nanggap Janger di Bokoran 20 tahun yang lalu. Panggah semono wae jamane Pak Huri ki apa. Tapi wetenge rada mlathi sithik saiki gendut. Mbok kakek nopo, paling duae dipangan dhewe. Aku diwaste Mas aku keranjang bentukku njaluk buah oleh-oleh. Jare Pak, duae budi wis entek Mas Layun. Waduh. Lah ya percuma gawa tas teko omah bentuk njaluk buah. Ning Pak Huri percaya kula aturi gitu. Sak jaluke anake mesti dituruti. Bengen dhisik jaman anu jaluk Janger Bokoran ditanggapi. Saiki jaluk Janger Sumberwangi Sastra Dewa dituruti. Wah, biji kula nedhi Pak Huri nggih, jenengan turuti terus jenengan tiyang paring amal sedekah. Biji kula jenengan kawinaken nggih. Pak Huri. Piyantune gagah brengosi ketel ganteng percaya. Ning kalah gagah kali kula gitu. Paling Pak Huri gak wani munggah pentas. Di sini nek buri ae.
jenenge Bapak Guri kali Bu Lili jenenge apik Pak Guri hubungane karo sapa ae tansah rumaket anggone nyambung seduluran jenenge ku ngono Ridho kanthi ikhlas anggone paring amal sedekah marang sapa wae terutama anak yatim piatu ora tau dipikirne sing penting los masih ora tak apa dhewe los wis ya Pak Udi nggih wah piatune ndi kali wah kuwate karo iki alhamdulillah nggih muga-muga hajate Bapak Udi sak keluarga dalu menika kalis ing sambikala boten enten alangan sawiji kenapa mawon Allahumma lan mugi-mugi Bapak Uri sabibaripun gadhahi hajat utawi sampun ngundang seni Janger Sastra Dewa mugi-mugi piyantune diparingi panjang umur lek nyambut damel diparingi rejeki ingkang lancar lan barokah Allahumma iki karo ngundani kanca-kanca akeh iki insyaallah ku enek bintang tamu teko kula jenenge Mas Konten Mas gendeng kyok-kyok hang seri pertama wis mari acake Cak Bukhari gendeng kyok-kyok hang seri nomor loro kendang keplak berangkat buah Pak Guri langsung ke buah melon. Woi, padahal negari nau buah wis entek kabeh kok isih sitok lho. Padetan. Ora tak kececi ramu kowe. Langsung ya sabar Mas. Nyapa mandek rek. Wah, iku. Iku sementa iku wajamu. Yo. Gua mari. Aduh. Wis kok cekel miki nyap ngomong apa nyapa? Lek cekel miki kudu ngomong, Mas. Iya. Ora. Kok kuat kowe pokok kuat dhewe. Kowe iki Pak Uri ngundang seni Janger Sastra Dewa kudune iso ngetokne swara sing jelas. Ora ana wong klemar-klemer. Ora tapi anu Pak Uri pesen Mas Layur mengke Pak Medi jenengan keket keri teng griya kula. Sirapa bagi foto digawe dua melon dicampuran. Apa wis sing penting apa? Duite. Oleh Pak Uri iki los Mas wonge Mas. Ayo to kuwi joget apa penyanyi? Ayo. Ya, wis nang. Jawono. Ben. Ayang ati. Ora isang. Labimu cocokno karo gamelan dadi ben pas Mas. Kan kurang dhuwur to. Kurang dhuwur lek dirungokne iki kurang dhuwur. Ya iya to Mas. Jawono. Makane wong iki lek awan aja pati melek, bengi melek awan melek swara entek. Kurang dhuwur sithik. Jawono. Aduh. Pak Uri iki wong jiwa seni Mas Abdul Raka 2. Ngerti suara tinggi rendah iki ngerti wonge. Ya ampun astagfirullahaladzim tak tutuk irungmu mana mbok terep kupingmu kowe kok. Kurang dhuwur Mas. Wong segobloke ngadu bila lho. Wis kabul Pak. Akan pulas. Jawab. Jawab iki kurang dhuwur Mas aku gak kursi. Tapi ajare kurang dhuwur. Tegese iki suaramu Mas kurang dhuwur. Wis dhuwur kowe. Nadane karo kaduan lho padha. Lambemu lepas ning lambene apa? Gamelan. Ben penyet aku dipasne karo tabuhan. Wis terserah sampean Mas. Wis liyane. Liyane apa nek? Hah? Wong liyane ora pas. Sing kira ana. Jelas to Mas. Pak Uri lho ora sebab bangun ora nek welep
coba Pak Uri nyetik geni. Ya anak welap tuh Mas. Lagu sih masuk akal sih kan artine liyane. Aja jelek atile. Wis ora iso, begini Pak Uri los, ora cilik ati. Ya toh, wis pokoke biaya enak iki los, gak duwe ati. Deg-deg iki gak duwe. Iya. Os. Kerekes aduh udang kerekes. Tak omone Pak Uri. Pak Uri iki begini iso terang-terang nyapa ke iso ngundang kritis barang. Cakemmu akan tadi kok nyopot joget ora oleh nyanyi gak oleh. Nyanyi sing apik lho Mas. Nyanyi apik sing piye? Lah nyanyi iki yo sing piye? mengandung arti. Oh ngono. Wong Islam kudune ya lagune Islam. Lagu apa? Wong Dayak lagune kudu Dayak, wong Bali lagune kudu Bali. Ae iki main ning daerah kaum Bali iki Dayak ya iso. Piye Dayak? Kene kaum muslim ya kudune nurut lingkungan Mas. Apa menurut? Solawatan. Awakmu iso. Lah. Aja. Not apa ora? Kowe Batu Mamat ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ayo sampean mari aku sampean. Jangan salatullah iki sampean langsung nyaut. Oh, berarti ini wong loro iki aja salah siji aja sing menang. Saut nyaut. Langsung saut. Oke. Aku sampean langsung saut. Paham. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ayo saut layo men. Layo. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala habibillah. Dudu kuwi maksudku gawe lambemu. Les lambeku iku lambemu nyaut ning lambeku. Swara mutokno. Mau jare kok nyabes jerwet kan mau iki. Maksudnya tukaran kowe. Nyaut iki gawe lambe Mas ora tangan. Arek cilik yo ngerti gawe lambe. Lah yo lambene iki ben pak. Dicepetne ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah habibillah. Katamu kena tenan wah wis ora enak apa biasa. Wis ora enak aku sebut. Kejane kok nyejok karo calon Mas. Salatullah salam sampai salatullah ala Tuhan Rasulullah. Iya. Awakmu langsung oke. Saut menyaut. Nah, salat datang. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Aksine kurang sih. Ala Tuhan Rasulullah. Aksine kurang sih. Sikile rada ngene rada macam. Iya. Lirik kan Mas, lirik. Awakmu pangga ngono. Mangga lho ora ya pangga to Mas. Iya. Salatullah salamullah Ala Tuhan Rasulillah. Wis kaya malah rumput. Jare pangga ngono aku yo maju, jare gayane kon maju. Aku tak nyanyi dhewe terus sampean balik dhewe. Orang nguras lek orang ngurus. Hujan aja jane pilus. Awak guru loro kemakus. Ini pancen bagus kan sampean. Oh. Aisyah ora? Gak iso. Aja guyu, jak selawatan kok ora iso lho. Selawatan iki sing penak-penak Mas. Sing ngene lho. Golek kejeran di tengah sawah.
bako ambak biadai elang delok janger sastra dewa pikiran sumpah iso ilang Mitra sampai nek sampean bersih kudu kon selawatan kok ayo film. Selamat datang Taiwan Taiwan, Hong Kong, Inggris, Amerika karo Mas Percil. Dadah. Percil dulu goblok Percil mau telepon aku dulu Aja sapa? Enek ya. malah mengalih pembicaraan dia ayo Jaga awak jenenge sikil. ya iso no jane Kebun kopi jenenge Persil. Sendok wajan jenenge Sotil. Nang dodo jenenge bingung nyanyi iso nyanyi tapi murno aku gak seneng mas tenan aku Nang dodo jenenge Kotil. hotel Ya Kotil nang kali dodo kene. tak kira kayak sing dudu ya Dudu. wah aku ya kaget to mas Pak Buri karo Buri Halo Ri, iya Ri kabar Ri. Aduh. padha ora tau so riri lho ri karo awakmu apamu Biasa. anu dulur Hah? dulur Cucu toh? oh kanca raket Ora. oh padha-padha juragan buah Odok. terus Wis ora kenal blas. lho kok rami-rami karo Pak Buri Iya wong wis kenal suwi karo aku wis. Alhamdulillah Ri, piye nih kabarmu Ri? Bah kopi sama kowe upik lho. aku bingung mamu lagi aku sumenep lek karo sampean Lho senep-senep iki kono ning WC kono lek. pokoke bengi Pak Uri spesial alhamdulillah nek rezeki gede Wah yo. bengi iki kanca akeh Yo, rezekine Pak ora Uri di songko-songko. ayo jenenge rezeki iki sakjane disangka gitu dan ala betul tenang ada buat jurat Layar di layar. Hah? Layar. kula Anu ning nguri. ibu saya kene bu Alhamdulillah. Udah buat apa mau mabus kan? apa dia Pak Mending di, ayo mending di, di telok tadi. memet Weh, itu mau tak golek iki. Nang dia iki, aku golek iku sampe mumet. Nang omamu cowok golek nang dia iki. Mosok kok kowe kan mau tak golek gak enek. Iki aku golek sampe mumet aku golek iku. Kowe gak enek ya, Dik. Iya. Memet, aku mosok budek, Met. Yalah. Aku itu tenang golek kowe penting sekali aku kowe ana kanca sepatu kok ulon iki aku golek kanca. Ayo. Aja dieh ora. Upet tak iki gowo lawak arek iki. Arek piye to? ngawur iso gawa lawas arek lho Arek piye arek tapi tuwek. Rulok ngene sinyok. anu dhuwur apa cendek Arek tapi cendek ngene. Arek tapi tuwek aku lek nyarane basa kulone apa jenenge apa? Botuna. botuna Botuna. maksudnya botuna ya Bocah tua nakal. oh ala botuna bocah tuanan ya Dia mungkin gini saiki arek ngomong ngono. Oh iya. Nasib ya entut jenenge. Hah? Entut kentut sapa? iso kentut lho kuntet Lah iki tekon kene arek dua iki sing makan ngono. waduh maskeran dhewe kena penyakit dhewe Ya. Kowe kok nganggo sempak ning kono piye? Kowe kok sempakan ngene lho. Kecil, Iya. cari wong telu kon ngekei 75. ora oke sing ngene iki jelas berarti iso berarti telepon aku mau kei 300-an wonten kok 75 ape mbok berarti apa piye Bung, cari kon ngekei 300-an, padahal kayak awakmu 500 lho, Bung. Dari lahir 300. Iya wes. awakmu muni 75 ya 500 Sik. Aku kepengin saiki aku ngajar bal-balan padha. Ya. Jal, ora. Tempat ini sih ya. Ayo, aja Matur nuwun. Matur nuwun, woi. hei matur nuwun hei hei Ya wes.
Katanya sih. Jajal kowe ndongkal palan kodok wani ora. Mantau tak aja kecil. Ayo. Ini ki buat-buatnya karo Mas Huri. Ayo Mas Huri, Mas Ayo, Huri. ini. Tapi aja lali ya. 500 sih mau kok lali. Terus iki tak bawa. Iya ya kok lali kok. Karo Kang Masku sing paling ganteng dhewe alhamdulillah saiki sehat. Mas Turi Alhamdulillah. Sampai kalau jalupan palan kodok mel ya. Nyapa to karo Kang Mas. Lah wis pokoke teko kulon kudu ana palan kodok. Nyapa kok iki kanggo masker. Nyapa. Masker iku oleh dienggo ning kanggo suasana sing penting. Oh, kudu nganggo das ta. Berarti Masker ini suasananya penting. Masker oster guru sebab ada kejadian di omah men. Piye. Kenapa kok? Tinggo turu terus ngomongi bongko. Rumah sawi masker itu berbau racun apa piye? Maksudnya ngene bongko. Digoni dokter ora enek penyakit iki. Lah terus Sudah kena Covid. Terus terus boleh mambu apa dhewe. Wae ngawur. ya bapakmu mambu tut. Sampean kan wong wis rada ngene ning gawe kulon. Awakmu ngene tapi cek tetep ngene. Kan jenenge Pak Uli karo Bu Lili. Aku kepino di. Bu Lili iki tegese piye? Iki pelawak harus bisa Jajal pengen ro. Lili ya. Lilek Pak Uli wis tak Lili Lili lanang. Wedok ya iki dindil iku lanang. Lah, li cilik. Dadi nek Mas Uri kuwi cilik. Sapa apa sing aku. Sampe kowe tak kono. Ya, iki aja diajate. Aja sing iki bujune kawin. Sunat apa? Manten manten ono itu makne ngake Mas Uri ke mantune dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing kanggo manten lanang iki dirungokne nggih saling nanam kasih dan sayang. Aja lek nganggo manten lanang Ora mau manten anyar tok iki kanggo manten sing lawas-lawas. nek sing manten lawas. Wong lanang kudu iso jaga wong wedok, apa arti suami dan apa arti istri? Suami SUAMI, surga untuk anak maupun istri. Oh. Istri ISTRI, istana tempat ridho ilahi. Makanya wong lanang ngerti metu. Apa jare wong wedok? Iku suara lho. Ya wis mana anak kene dagelan mulai jam 12 barang ku anak awak. Oh iya. Anak muda ini yo ana kejadiannya. Sopo? Kowe Ya, mari karo jam 12 tas balik. Mas apa? Mas Uri. Mas Uri. Mantune sapa jenenge? Debi. Mas Debi, nggih. Debbie. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Ridhonya istri jadi ridho ilahi. Jagalah istri, jangan kau nodai. Doanya istri, tangisan bidadari. Bila istri lagi marah, bapak-bapak jadi resah, anak-anak salah tingkah, keluarga jadi nggak berkah. Tapi kalau istri senang, bapak-bapak jadi tenang, anak pun gembira riang, walaupun hutan segudang. Gak ketero. Iki wong lanang istri agar tidak berdemi-demi. Iki Masuk akal. wong itu ngono kudu iso jaga wong lanang. Segala suami, jangan kau sakiti. Ridho suami jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jika menanti, ikhlaskan bila cari istri lagi. Lah. Iki marane mau sak rumah tangga yo iki. Lek aku yo duwe ten. Jangan Bahasa sampai suami istri yo duwe. Lek suamiku suatu usaha suatu usaha kan menikahi istri. Iki kanca-kanca kula sedaya pel-pelan kula sedaya tak jajal pel sitok-sitok. Mending iki pel Kowe ngetes kowe kalah isin malah. ya jane. Mabuk wis tak diloke nek kene. Bener 150. Bener kowe tak kei 100. Bener tak kei 100. Ini bener iki 500. Ora musim Mas, bonus Mas. Anu, Dika, dik rokoke njele.
Ya, alhamdulillah. Sama sini. Iso tak kei? 100. Iki nomor kecil. Kowe iki tak deloki iki, Cak. Awakmu wis jane iki tamatan opo? Aku iki wis pacu kule. Biasa. Mas yo iki baleni pel sing mabuk iki. Pel-pelan wis biasa. Cak. Lah awakmu iku SMA. Lha SD iki terus dadi opo? Lho SD iki maksud tingkatane ngono lho dadi kuli dedek watu. Masya Allah. Didik. Dadi kuwi dedek gatel. Kok iso gatel Kaya aku. Awakmu dadi apa? Aku SMA tamatan SMA dadi mandor. Dadi mandor diunggul-unggulne. Aku maksud titik-titik watu kuwi. Iya. Marek ngono ku aku tak dol oleh aku gawe ku terus aku lanjut ke sekolah dadi sindir. Nah, iki bener. Dadi insinyur melu awakmu. Oh sing dadi insinyur. Dadi sindir. Nek ngono aku tak dadi gubernur. Dadi sindir karo gubernur iki ukuran gubernur. Gak iso. Sindir macam-macam tak pindahne Timor Leste. Oh tapi sing kalah karo presiden. Gubernur macam-macam lek korupsi langsung pecat. Yo, aku tak dadi srengenge. Gugur srengenge. Nek presidene mentik, mana ngono pacaran. Lho, sono srengenge mentek aku. Aku jadi mendung. Iya. Apa ya? Ditutupi srengenge ngene. Iya. Dadi mendung. Aku tak dadi angin, parek ngono tak tekani udan deres, banjir kinting. Ora iso. Aku dadi watu. Apane? Watu gede. Watu gede. Watune tak titiki. Tak pikule tak titiki. SMA karo SD iki tibake padha Bener tak kei 100. Mampu iki kleru awakmu. Dadi insinyur. Alhamdulillah. Aku dadi titik waktu. Hemat ya. Ya. Kowe kalau lagu kudu latar lah. Lah kok kowe harus terima masyarakat ora mau lagu kok. Aran welas Pel-pelan ngono ya. Apa iki aran welas? Iki ceritane Kang Ebas. Wong iku wis guru ya aku ngono ki mau. Hemat ya pinter ngono ki. Pinter aku timbang makmu sing gundul. Durung apa iki aran welas? Satu sing. Iya marek ngene. Iki ceritane Kang Abbas. Mlaku-mlaku ning sumber beras. Tas aku. Kepethuk aku disodok pedos kibas. Darane gak iso. Ora mari tak gawe Welas iki apa aran? Satu sih. Sose, welas iki apa aran? Iki ceritane Kang Bayran. Mlaku-mlaku ning padang bulan. Kepethuk aku disepak jaran. Darane gak iso lah. Wong pel-pelan Welas aran iki apa? Iki ceritane Kang Paijo. Mlaku-mlaku nggawa ning klopo. Kepethuk aku ketibanan botol. Langsung lah. Lah ora kita nak ngulon kita sok kita. Welas apa aran iki? Iki ceritane Mbok Siti. Mlaku-mlaku pinggir kali. Kepethuk aku kepenyot. Apa kowe? Apa? Bener apa kowe? Sapa sing iya marek ngene. Wis iso berarti awakmu. Oke. Kene ora usah mah. Aku sudah turun. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Jadi goyang sur-sur aduh enake. Manuke jejer siji. Satu. Manuke jejer siji sing ingu ya Pak Luri. Ngomong wis. Manuke saiki ya wis bengi. Bulili cengingu malah 200 aku iki padahal Manuke jejer loro. Manuke jejer loro. Delok wong kene ora ana sing bodho. Manuke kok keplong-aplongo. Bareng tak delok pahuri kok lho. Darane gak iso gampang. Karena gak iso piye. Manuke jejer telu. Wes iso ora we. Hari
Nyatake nek jejer ngono iku. Mlaku-mlaku kepedhot cahayu. Enak wedok kok ketok lugu. Pak Uri nginteng diadep karo kayu. Ya ketemu ya. Wah, iya. Manuke jajar 6. Wah, bisa ora. Mlaku-mlaku karo bewadi nem. Anak arek wedok kok ora iso mingkem. Bareng tak delok Pak Uri kok degem. Satu bayar sih. satu sing dilali. Manuk jajar 10 Kali akeh to. Mlaku-mlaku karo ho-ho. anak arek wedok kok plonga-plongo. Pedho Pak Uri manuke abu. Ngabur penting oh iki sing Sing penting Mas. Jangan Mas. 200 sanget 200. Coba kita ini Wis ngangel. coba kok saiki mayang nih. Ala memang lagi. Ya memang jalan beca jaluk oh jenenge angel gandul bentuk saiki dadi wong tuwek nih. Alhamdulillah. aku lak dikai pilihan karo wong tuwek ngene kowe dadi wong waras karo wong gendeng pilih ndi jelasnya wong normal pikirane dadi wong waras lho kaitane apa lho dagelan gak enek sing waras ngono Oh, berarti awakmu dadi wong marah. alhamdulillah saiki waras Iso dadi wong lah marah. iya Endi? Entek bisa. Bisa pepelan nek 100. bisa aku sik eling Manuke ho. Entek bisa. isik ana tunggale apa ta aku kadung gak isik lagi wis iki jare serata oleh bagian nek dirae gitu Ora usah pel-pelan. gak sampe pelan Tadi to Mas, kancane gawe utek ono lagi penak. Buk, Iya, 400 sing 100 tak tuku rokok kancak lho. ya Gak iso. Kowe isone ngetes tok. nah saiki ngetes Yo. ada kok banyak ngulon balik ning banyak Kowe nek tes sampe iso duitku tak balekno. Yo, ceklek wis. lah ngono ayo Tak balekno, Bu. Lek kowe iso, nyok. ya tok pateni Tepuk tangan. Kowe sampe gak iso tepuk tangan. Iya. Tak bendo piro? Bendone piro? Jiro 4. Oh, 6. iki jenenge mari Wis gak iso. ora iso Aku lagi iki pun becek tenan iki. Gak iso. Wis, aku pengen terus saiki. ayo Berapa ilmu kau? Ayo, jajal. Manuk. Mesti manuk iki. Apa manuk elek manuk wis pakeran biyen. Pelan-pelan Pak biyen. Uri manuk iki. Driji. Iki driji. Driji iki mesti. Ya ora, aku durung takok ta, durung Kowe takok. tak cendekno nek kapok. Tepuk tangan. Oke. Sik. Bro. Kalau gak iso. iya Pilihane wis, ben gak iso pilihane. Lek gak iso, tak anu jalur piye? Siapakah presiden bupati? Presiden bupati itu presiden men. Gak iso. Presiden bupati men. Kekalan, Buk. Ayo duwe. Apa? Ah, bingung. Pertanyaanmu apa? Awak teko kulon, Lek. Pertanyaanmu apa? umat tuh Siapakah presiden bupati Banyuwangi Indonesia? Iso. Bapak Jokowi. Bapak Jokowi, Ibu Dorong mari pertanyaannya. Wedi kalah. Dikalah karo Banyuwangi. Iya. Ayo lek kowe menang pek. Ya apa pertanyaanmu? Peken korek wis. Apa korek? Ayo pertanyaanmu. Apa sebabnya? Iso kan? Jawab ben ero. Sebabnya apa ini ndak ero aku? Ya ku cengok kowe. Cengok. Lah apa sebabnya? Awak teko kulon apa sebabnya gak mbak ngerti. Gak ngerti. Awak mau apa sebabnya? Aku ya bingung ayo. Berarti mau Aku sing takon. iya. Kon wis gak iso. Gak iso. Awak mau apa sebabnya? Sebabnya aku ngarep. Padahal kan kowe. Iya. Takon piye? Apa sebabnya iku? Aku gak ngerti. Lah sebabnya apa? Kowe cengok. Lah sebabnya? Sebabnya aku ya bingung takon kowe. Apa iki? Apa iki?
Gak iso. Awakmu kudu ngapa ngurusi wong edan kuwi. Ayo wes, saiki sing gampang sing biasa digo. Juga juga. Barang apa sing nang dhuwure rel sepur? Ayo. Lho, gitu. Barang apa Gak iso nggih? Rel sepur. Sepur. Wis tak jawab. Tekan. Ayo. Ya gak iso tekan. Barang apa? Barang apa? Sepur. Iya, wis dijawab orang. Ayo tak jawab kan gak iso jawab kowe. Asal apa yang jawab Rel kasih. sepur. Apa ini? Sepur. Ya, wis gua jawab. Gua kan gak jawab. Lah aku gak jawab Sing tak cilino nek kowe. sing pertanyaan aku. Apa? Sing Wis dhuwure. iki anu Dhuwure rel. gak iso iki. Guys, takono weh. Sapa kok takon? Kudu mama tangan lo. Ayo. Jalan. Bareng kene kuwi ya. Kowe mau bola tidak ana ngono. Tak sini demo 100. Lah, Tak sini. Nek iso tak ketak. Aku tak joli. Cuk, bojone iso sanjene 100 dijuk bojomu. Ini Mas Kunet kan seorang pelawak yang religius. Saya kita takon lagi. Apa huruf bak kok enek titike? Nah, Penak iki, Den. nek kok mau dudu jenenge bak. Lho, takonku dudu kuwi apa bak kok dituki titik. Lah umpama ora enek titike, kowe kena disilih banyu. Lah, goblok. tak kandani. Mau dikai jam belum mbok pangan. Nah, itu lho. Nah, iki lho jawab. Iki lho jawab goblok. Nek apa? Kowe musuh dhewe kok gak iso jawab. Apa jawab salaman kene? Yo. Ayo, kecil, yang bisa jawab kecil. Kita ngomongin sekarang lagi hit, lagu yang lagi hit. Mana jajal coba tingkir. Oke, ayo coba tingkir. Kowe nek rapang kae. Coba tingkir. Ngombe dawet.